Sungkan-sungkan. Amit ya. Ya. Aku nunggu ya ya Ra. Enggak. Ya. Sini. Nah, ini garap apa tugasnya wingi lali ya aku. Garap rom A karo B. Uji kompetensi kan ya? Koyo piye terus ana garap? Ngene ae. Awakmu garap sing rom A, aku karo iki garap bang piye. Ya wes bagi rata ya. Iya. Kamu bagi kegiatan ya? Tak iki. Usah Jawa Karita. Oh iya. Nah, aku garap piro iki? Kamu 11 sampai 20 ae. Aku 1 sampai 10. Kamu semikir sampai 30 ya, Bu? Kamu sampai taman Mahisa Saputra. iki gimana sih? Ngene. Nggonmu yang ngene apa ora? Iya. Udah jadi. Iki kalau mau Iya. Iya sing tak pirang beda aku nah. iki salah ya saya. Iya, dengan karena sih aku nggak poso. Stipo. Pokoknya. Oh, ya. Itu pasangannya. Oke. Aja guyon serius to enggak rapi. Siapa yang guyon? Rene sih. Pingkai iki lho. Guyon ket mau. Kira gila pingkai. Iya. Kamu sing sampai 5 Asih. 6 ya kenapa? Kowe piye kok tak nggarap kok? Aku juga iso tibake lho. Ini. Piye guys, putri gak iso iki. Gak bisa. Ya aku piye takut. Nah jarene iso. Lu ngangu-ngangu. Iya terus saya. Ya wes, garap bareng-bareng aja. Kok Ya wes, nek dikat di pas daftar to. Mas Ini ini awangi. Tak wangi. Ini jalan kamu. Ini Bu. Oke. Mas kurang ya aku repotnya waktu kabeh. Oke, gak apa-apa santai. Gak ngerapotno kan kabeh yo kudu berusaha. Iya. Apa tak main? Iki lo gak iso-iso ket mau. Kita lho sendiri kelompokan ki yo kabeh ki terus belajar bareng ben iso kabeh. Dadi awakmu aja ngerasa kayak ngono. Iya. Nah, gak iso takon ae kok diwarai. Kan biasanya kamu ya mesti ya wangi di bagian-bagian tertentu. Artinya Aja merasa mana laku. Kabeh iki kan yo saling membantu jadi sahabat. Iya, aja ngerasa kayak ngono. Wes ae nek digarap dulu. Iya. Yeay. Terus kenapa ya kak? Terus salah gak usah ngerasa kayak ngono. Wong iki digarap bareng yang ngono. Kan kelompok. Itu kan juga Santai ae, Bu. wes tak gak usah sedih. Aduh iki sahabat.